kecil telok kok lali. Walah sukete kok akeh ngene. Tak obati sik wae iki. Ngarit Cah. Arepku nendi? Arepku kari. Ya tak obati sik Cah. Jangan mati. Obati. Mati kabeh. Buat nih sukete mati. Tuku martabak 1.000 ya. Sopo iku sing nabrak uang? Hei, duitku ilang, ileni. Duitku iku 5.000 tok ah. Ya ora apa-apa 5.000. Kowe duwe susuk. Ora ya pokoke ileni. Ya wis nang ngono, Pak. Alhamdulillah rezeki anak soleh.